Sakdene dumadi praja yekti papaning kono duk kunane tilas kedaton ning Dewi Panggo. Sinebat Kurun Janggala lebet ngantos ing mangke taksih dados sasananing bangsa Kuru. Kinarya kangge pambukaning kandha tetilang ngupadya negari satus tenan kali 1000 panjangkep sedasa. Dasar nagara panjang marang apunjung pasir ukir loh jinawi Gemahari Pahkarta Tata tur Araharja. Panjang dawa pocapanipun njluhur kawibawani pasir samudra ukir gunung. Tuhu nagaring kuraken pagunungan ngiringaken benawi nengenaken pasawahan ngayunake bandaran gedhe. Loh tulus kang sarwa tandur dadi jinawi murah ingkang sarwa tinuku. Gemah kateng para jalma mamonco ingkang samya wis mlebeting praja katingal jejel hapepet aben cuki tepung taritis. Papan wiyar katingal rupa inggih awit saking raharjaning praja. Ripah tondo lai kuning poro dagang layar nang kodo ingkang sambil mintiris yang tarapirat trindali tirdatan wonton kendati labet tanono sangsan gedalan. Karto tondo kaulo padusunan samyayang termatine mungkul pangoleng kotaneng. Pite wintan wonton cenancang lawan jawanan kering pangondang suruping ngarko wangsul marang kandangi dewi-dewi. Yekti datanono carane kandang yang palang lawang kinancingan lebet datanono durusilo judi. Araharajut ping parang muka para mantri bupati samya kuntap kautamani. Ditya Wirutama tansah ambudidaya luring sangkatong tuwin wibawaning nagari Ngastina. Dasar nagara gedhe Habari. Padang jagati dhuwur kupusada marang kuncarane tur kasusuring manca praja. Yekti datan ngemungaken negari kanan kiring kang samya sumuyut nadyanto tanah sabarang kathah kang sami swamita tan karana bandha yuda. Amung kayunyun pianing kautaman. Pendantara mangsa samya pasok bulu bekti kang awujud glondhong pengareng-areng. Peni-peni raja peni guru bakal guru dadi ngaturaken putri tondo lintuning sih katresnan. Tuwin batang sekedhik nalindra saking manca praja ingkang angintunaken duta ageng minangka cih mata tangsuling kekadangan. Ing mangke wenang den ucapna jejulu ing sang katong ingkang renggani praja. Pada juluk sang Nata Prabu Duryudana ingkang mengkuwerdi Narendra sing pamuja. Inggih sang Nata Prabu Jaka Pitana minangka pemut nalika maksih Jejaka sampun ngasta pusaraning praja. Ya sang Nata Prabu Jaya Pitana katitik Narendra dadi makutaning para prajurit. Inggih Sri Gendari Suta labet sang Nata yoganing Dewi Gendari. Ya sang Drastora Siwi ngemuti sang Nata Hatmajaning sang Repati Drastarata. Ya sang Nata Prabu Kurupati karana ngantos sehingga mangkitasi menang ngratoni bangsa Kuru. Ya sang Nata Prabu Korawendra ingkang mengkuwerdi minangka tetang suling kadang satus sedaya jaler. Sinasapan wanodya sajuga ibu Dewi Durisilawati ingkang sampun dalpawan Narendra saking laladan sindringgi saking bono kelinganing Sang Adipati Jayadrata. Iya sang Nata Prabu Tri pamangsah karana minangka pemut nalika sang Nata lair dampi ketiga yaiku Raden Kurupati, Raden Dursasana lawan Dewi Durisilawati. Tenget-tenget sang Nata menika darah Kuru mila datang mukalamuta derbiwatak tanuwita dharmahita sarahita samahita. Lirik karulah kapanditan tarmalah pangadilan seng semah prajuritan marsudire ing tata krami. Narendra guna hingga guna ngendak gunaning jalmi luhur datan ngungkul-ungkuli handap tan kasoring sesami.
lalabetaning sanata paring sandang wong kawudan aweh pangan wong kaluwen tetulung teken wong kalunyun maloyake wong sakit kinarya supa kang samya ketaman prihatin sarta ngasta sama beda dana denda lampahing pangadilan nindakaken dana wesiasat wiridatan ambau kapini Turtanata berbudi bawa leksana liri berbudi angganjar mula wisuda bawa leksana apa ingkang kadhawuhake dhateng kenging lincah tetep lampahan lamun to kinunggung luring sangkaton tuwin yaring jajahan kaya saratri dhateng wonten pedhot pinunggal kang amerwing kawisinigek Lujuri prayogi kepareng miyo sinuwa kaneng stinggih pinalpura lenggah dampar gento pinalipin ingkang cuna pinanting mawarna kagelaran permadani sinebaran sari-sari ginanda wida lisah jebat kasturi kahaya para parekan kang ngambil lupacara nata bebek mas mintot mas banyak dalang sawunggaling hardawalika kacung mas dianggo ing sarwarukmi katingal sanata kinebutan lar dadak kanan tanah pikiring kungas ngambar gandaning sang nata nganca prapteng pangurahan sirna kamanungsani Cilendra panyayah sang Hyang Prabancana ngejawantah kahaya para hapsari Sigem permanem panana baneke waleng salisik gegudungan datane bah maruka tang lumampah Amulamat-lamat kapiyarsa swaraning pradonga ngrangin binarung pangli ing Widowati kang anyut-anyut kasambet oceng kukila kang menca ing waringin kelawan abdi kriya gemblak pandhe gending kemasan hanambut karyane sowang-sowang pating calang terang pating calang kring lir swaraning cenggeret nangya kang sinebak mandyaraga amimbuhi marang asri areng panangkilan nalika manggil lenggahing sang nata Prabu Duryudana katingal handherekaken dhateng pandhita ingkang katemben prapteng nagari Ngastina paranjene wis pinipel minangka pujangganing praja Sekartaman kelawan pandhita ing Sokalima peparap Sang Reksi Lumana ing mangke dhateng kantun warangkaning praja kalares ingkang paman kelawan sanata nenggih satriya saking Plasa Jenar kekasih Arjana Pati Harya Sang Kurniya Pati Harya Suman ya Sang Trigantal Pati Radyan Suwela Putra ing jawiyandhe rembalabar piswaning para narapraja wiwit saking Bupati Sepuh kang sebatan Kanjeng Lumerek Bupati Among Wedana Penewu Mantri Lurah jajar sapanunggalan Nadala mangke Sang Prabu Duryudana anampi marang praptanipun ing rayi Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa ingkang ketingal sarimbit lawan nata ing Pandura Prabu Baladewa Datang kantun kadheraken panenggak Pandhawa satriya saking munggul pamanang nenggih Radyan Werkodara. Sumawana pamadyaning Pandhawa satriya Madukara Dyan Arjuna. Miyak kang samya mara seba sigra minggahing stinggil kadgada Prabu Duryudana. Sigra-sigra manem Brama dhateng pratanipun ingkang rayi Ngamarta wining Narakanata ing Mandura. Linenggahaken jajar mungging stinggil pamontara-montara titah panyayah pangejawantaing Sang Hyang Darma sarimbit kelawan Bathara Brama. Ing uyung-uyung kelawan Bathara Bayu dhateng kantun nenggih Bathara Asmara. Wusnya satata lenggah sakala samyaben soroting Prabu Duryudana panyayah prada dinabar soroting Prabu Winata Mandura panyayah kencana sinangling
kaya enggal-enggal handang wa Prabu Duryudana manduk marang Kang Rayi Ngamarta Prabu Kuntadewa teka mangkono wisiling pangandiku ingkang dereng kawiyos sing lisan kapurwaring sang murabeng raksahanane kang kanang sehingga malah kukosan masih ring gelahan yang dalang makhluk mangguwa manuk raheng lan dewa soto
kang kati sutama Gusti sasongko kasongan surya Prabanyo sumungsun karawa surming sari-sari samyo manuk semeng salira manira sukanto jualane sumono marbuka candra kusuma yata wau Prabu Suryudana ngandika winara ing semu kampil benjang dehulun panamung hamundi sabda njeng Rama mung kewala rinembak kurmu 'Ung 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 '
ing kadang Soto Kurawa mringkatang Soto Kurawa kang prayoga kang pinangyo diwangga sawetawis ganggu sarawuh paduka Yai Prabu Puntadewa ingkang raka ngaturaken pasgan panakrami Prembagi mawantu katur wonten ngarsa paduka Yai Prabu Ngamarta ingkang katemben rawuh kawula nuwun inggih Koko Prabu dateng kadhat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Koko Prabu wangsul paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhap padanipun paduka Koko Prabu nggih Yai Prabu sampun kula tampi kanthi gembiraning manah pangabekti saking paduka Yai Prabu Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka kula ngaturaken kararejan mugi kunjuk wonten rasa paduka Koko Prabu ing Mandura lakal inggih Yai Prabu Duryudana lulus raharja pisuwang kula niskala wangsul pangastawa kula katur Yai nggih Koko Prabu sanget ing pamundi kula saengga jimat paripih paring pangestu saking panjenengan paduka Koko Prabu ing Mandura. Adimas Bratasena winantu karaharjan praptaning kadang para siyadi. Urupati kakangku wis ndak tampa banget panarimaku Prembagi saka Kurupati kakangku ora liwat basaku wae katura ya Dimas Werkudara gawe gedhening atinipun kakang Yai Arjuna padha rarja swaning kadang para siyadi kula ninggih Koko Prabu dhateng kapundi paring Prembaginipun paduka Koko Prabu wangsul paduka kula ngaturaken sungkem mugi kunjuk wonten ing sahandhap padanipun paduka Koko Prabu ya Dimas Pramadi wis ndak tampa banget panarimanipun kakang nadyan pun bapa ora kenging anak Prabu Puntadewa winantu kararejan praptaning anak Prabu ing Ngamarta kula nuwun inggih Rama Penemban Argsilamana sampun kula tampi paring Prembaginipun Rama Penemban pangabekti kula mugi kunjuk panget panarimanipun bapa nggih anak Prabu ngaturake sungkem sinuwun Prabu Baladewa winantu karaharjan iya Argsilamana wis tak tampa banget panarimaku lho Prabu Baladewa kok ora basa karo aku
Anane aku ora basa karo kowe sabab kowe ya ora basa karo aku. Lho mengko dhisik. Sang Prabu kudu pirsa menawa dina iki kabeh para siswa padha ngadhep ana ing ngaresaku lan kabeh padha basa marang aku. Iya, pancen tak akoni. Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Kunto padha suwita marang Sang Penemban, nanging sumurupa tekaku ana kene ora niat bakal meguru marang kowe. Oh ya wis. Ora dadi apa. Dasare aku ya wis ngerti lagak lagu lagon lelakianing Piyayi Madura. Ketoke kasar ning seger yen tak rasake. Ula Bima Pandara Harja. Iya. Parek Silabana guru kuwi wis tak tampa basaku wae katur. Iya gawe gedene atiku. Nggih Arjuna Pandara Harja. Kula nuwun dhateng kapundi paring perbaginipun Rama Penemban sungkem kula mugi kunjuk. Iya nggih wis tak tampa kepenakna ya Gus. Kados kirang boten kirang prayogi Rama Penemban. Yayi Prabu Amarwata suka tiyasing manah ingkang ngraka dupinampi praptanipun Paduka Yayi Prabu ingkang sampun sarimbit kaliyan Koko Prabu Mandura. Sasampunipun satata lenggah Yayi daya-daya ingkang ngraka minta katerangan wonten wigatos ingkang pundi keparingipun Yayi Prabu rawuh wonten ing Astina dinten menika. Wale-wale menapa Koko Prabu sawanipun ingkang rayi ngamarta nderekaken Koko Prabu Baladewa duwin kadherekaken Dimas Werkudara dalah Yayi Arjuna ingkang sepisan sawetawis anggen kula boten nguwuningani dhateng gumalaring negari Ngamar ing Astina ngriki kaping kalih labet sampun dangu ingkang rayi boten saged jagong kaliyan panjenengan Paduka Koko Prabu wondene jangkep kaping 3 sawanipun ingkang rai amung mestuti dhateng dawuh timbalanipun Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Suraos ing kintaka Koko Prabu animbari dhateng sawanipun ingkang rai sakadan. Ingkang menika Koko Prabu wonten wigatos ingkang pundi daya-daya keparenga ingkang rai nyuwun dawuh saking panjenengan Paduka Koko Prabu. Inggih Yayi. Wiwit saking Mandura dumugi Ngastina kula rencangi nyabrang nitih Kyai Jaka Tole. Ing pengajap kusum-kusum ingkang ngadhep ngersa Paduka Yayi Prabu inggih menika daya-daya pun Kakang nyuwun dawuh Yayi. Kaluhuran pangandikanipun Yayi Prabu tuwin Koko Prabu ing Mandura. Estunipun anggen kula angaturi rawuhipun Yayi Prabu dalah Koko Prabu ing Mandura. Namung labet anggen kula mestuti dhateng dawuhipun pepundhen kula Sang Guru Minulya inggih Bapa Reksilumana ingkang ing mangke kepareng animbali sedaya para siswa kadhawan makempal wonten ing paheman pandhapi Ngastina ngriki. Wondene ingkang badhe paring sabda tama tanah sanes muhung Bapa Penemban piyambak. Ingkang menika kunjuk dhumateng Bapa Reksilumana. Gegandhengan para siswa sampun ngabiyantara kaparenga Bapa Guru ingkang kepareng paring sabda tama tumanduk dhateng sedaya para siswa ingkang sampun ngabiyantara wekdal menika. Hanjrah ingkang puspita kasliring samirana mrek
Segara kadung ngas gandanyo maweh raras parananding driya sadurung lan sawisipun Bapa maringake tarima kasih marang anak Prabu Duryudana kang wis kepareng maringi wektu marang pun Bapa kinen paring sabda tama marang kabeh para siswa kang wis padha ngabiyantara pancen kapara nyata nggere Puntadewa marmane sira tinimbalan kengraka ing Astina iku hawit saka pakonipun Bapa. Mungguh apa ta wigatine dene kabeh para siswa padha ndak timbali mahem ana ing kene. Ora liya pun Bapa mung bakal ngaturake mungguh kang dadi isining atiku. Banget penuwun kowe ngatasi aku iki durung suwe mapan ana praja Ngastina kene parandene nampa kapitayan saka anak Prabu Duryudana lan anak Prabu Puntadewa katitik pun Bapa wektu iki minangka dadi dwijaning Pandhawa kelawan Kurawa tanpa beda kelawan Sang Marasi Druna. Ya mung pun Bapa ngrumangsani ya ngger jroning pun Bapa dianggep dwija durung ana piwulang saka pun Bapa ingkang tumanduk marang kabeh para siswa sabab pancen durung ana wektu ingkang prayoga kanggo paring piwulang. Guru mulang marang murid kuwi kudu nganggo nonton kahanan. Kira-kira murite piye kahanane? Lagi usrek apa wis tentrem? Marga nek tiwas guru mulang murid isih bingung kuwi ora bisa nampa piwulang. Mula kudu angon kahanan nonton suasana. Semono uga sipating guru arep nibakake piwulang kuwi gurune dhewe kudu wening penggaliane. Kudu ora kena kecampuran hawa ngomah sithik-sithik. Kuwi tumanjane bakal bisa becik. Marga sing nampa ya wening, sing nampakake ya bening. Iki ndak sawang gelagate apik. Gelagate wis padha sumeh. Iku gampang nggon arep mlebokake samubarang. Piwulang marang kabeh para siswa-siswaku. Nger mara enggal saiki padha matura dhewe-dhewe. Mumpung pun Bapa narbuka wiwaraning kanugrahan kang awujud piwulang. Kabeh para siswa padha darbe pinyuwun apa?
Mbok menawa pun bapa bakal bisa paring wangsulan anggere aja nomer wae nggih. Marga muridku kuwi komplit ana sing tataran luhur, ana sing tataran ngisor. Yai Prabu monggo kepareng ingkang matur. Paduka kagungan panjenengan menapa? Duh Koko Prabu, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang? Menawi ngantos kula ngrumiyin kadang kula werda. Langkung rumiyin Koko Prabu kepareng munjuk mangke gentos ingkang rayi. Nggih, ngaturaken penuwun. Bapak Guru, Kurupati apa? Sanget panyuwun kula dhateng Bapak Dwija. Kanugrahan, kawibawan, kaluhuran ingkang kula wengku wekdal menika sampun ngantos namung kendel wonten ing kula nanging mugi saketa dawah turun tumurun kula ing winjing saketa manggih kawibawan kaluhuran kanugrahan kados ingkang kula kenyami dinten menika mawi srana menapa kepareng kula nyuwun dawuh dhumateng paduka Bapak Guru. Panyuwun kang luhur banget saka anak Prabu Duryudana. Kanugrahan kawibawan kaluhuran aja mung kendel ana ing anak Prabu nanging bisa teka turun tumurun. Oh iya. Mengko bakal tak paringi dalane semenia sawetara ya nggih. Nggih. Pun Dewa nyuwun apa? Rama Penemban menawi dipun keparengaken kula namung badhe nyuwun munggah menapa isi tuwin werdinipun pustaka jimat Kalimasada ingkang kula pundi menika kula nyuwun wedharanipun. Anak Prabu Punta nyuwun supaya diwedharake isining pustaka jimat Kalimasada. Nune inggih. Ya, mayar. Barang sing ora angel. Mengko bakal tak wedharake. Sinuwun Prabu Baladewa darepe panyuwun apa? Aja kurang pangapura Penemban, kaya sing tak kandhakake mau ngarep, tekaku ana kene kuwi niatku ora arep meguru karo kowe. Ora kok jeneng aku nyepelekke iki ora. Upama aku arep meguru karo kowe iki njur apa sing arep tak gurukake? Upamane Baladewa bakal nyuwun kawruh kebatinan ora kok jeneng Baladewa umuk kuwi ora jaman aku isih kakrasana biyen aku tau dadi pendhita kaya kowe kuwi. Jaman aku isih jeneng Karsana biyen. Aku tau mendhita kaya sira Penemban. Mula ing bab kawruh kebatinan tak kira cukup isih ana ngengelan tumraping Baladewa. Ya pancen tak akoni. Jaman aku durung palakara biyen pancen mempeng olah kasutapan, mempeng olah kanoragan. Ngolah marang kebatinan kuwi jaman aku durung palakrama biyen. Ning pancen tak akoni, bareng aku wis palakrama iki kok rada suda. Ora pati mempeng kaya biyen. Sebab apa anggere arep mangkat digondhali kelawan Nimbok Ratu? Mungguh kuwi tumrap kawruh kebatinan. Upamane aku bakal nyuwun ing reh kadigdayan. Tak kira aku isih duwe sifat kandel, wujude senjata nenggala kelawan Alogara. Ing mengkono Penemban, aja kurang pamengku. Aku durung darepe penyuwun kelawan Sura Penemban. Mbuh, mengko ndak pikir mburi. Oh ya wis. Ora perlu kesusu. Ora usah kesusu. Kesusu selak apa kok kaya barang colongan, ora sah. Dipikir sing nganti ening. Iya. Ora Kodara nyuwun apa? Iya. Yen pancen aku keparengake njaluk. Aku mung kepengin njaluk wedharing kawruh sastra Jindrayuningrat lan sastra cetha paripurning wangsit Kunta Jiwa Wekasing tunggal wedharane kepiye? Oh iya. Kawruh sastra Jindra mengko ndak wedharake.
Kula Janaka nyuwun apa, Nggih? Menawi kula dipun paringaken nyuwun penemban. Kula namung badhe nyuwun wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Wiwit anak Prabu Duryudana tekan Janaka kok ndak penggalih isih enteng kabeh penyuwune. Durung ana sing bobot babar pisan. Nanging enteng sing kaya ngapa jer kuwi penyuwunan wajibe pun bapa kudu maringake. Ya mung sadurunge pun bapa bakal maringake. Luwih dhisik pun bapa bakal mundhut keterangan marang kabeh para siswa. Para siswa kang padha ngaku dwija marang pun bapa mau lahir batin apa mung ana ing lamis wae, Nggih. Awit mengkene lamun oleh padha ngaku dwija mung ana lamis tiwas pun bapa paring pitutur tutur ketawurutan ana guna paedahe. Nanging kosok baline lamun nggone ngaku dwija pun bapa kuwi kandas tekaning batin tegese nggone bakal nampa piulang saka pun bapa mau padha linambaraning rasa kapercayan. Mbok ya gurune ki ampuhe kaya ngapa yen sing nampa ki ora linambaran kapercayan ya wis muspra tanpa guna. Ibarat seganten sinareman tan ana paedahe. Bapa Guru lair batos anggen kula ngagem dwija dhateng paduka Bapa Guru semanten ugi kula Rama Penemban lair batos anggen kula ngagem dwija dhateng paduka Penemban kirang pitados keparenga jinem wonten ing pernajanipun ingkang putra gegantaning manah kepingin namung badhe ngudi tindak ing minggayuh dhateng wimbuing kawruh. Werkudara piye iki? Jadi percaya apa ora karo wulangane gurumu ki mau? Mung kari ngrungokke ulangane dhisik. Yen ulangane apik tak tampa. Yen kira-kira ora cocok ndak pikir luwih jero. Pancen ya kudu ngono. Marga halam saiki wis akeh wong pinter ning ditonton kepinterane dhisik. Iya. Yen pancen wis padha lair batin, la iki ngene nggih. Ana syarate jroning aku bakal maringi piwulang kabeh para siswa. Manut penyuwune dhewe-dhewe. Dene syarate kang sepisan tak jaluk wektu iki Pandhawa kelawan Kurawa kudu rukun manunggal dadi sawiji. Lelakon kang wis kepungkur aja padha dibaleni meneh. Pandhawa kelawan Kurawa anane mung tansah padha cecongkrahan, mung tansah padha pasulayan. Nganti padha ora eling yen Pandhawa Kurawa iku maksih padha siswaning Sang Saniyasin Wiyasa. Mula ndak jaluk, Nggih. Kudu rukun Pandhawa kelawan Kurawa. Nggih, lakar menika ingkang kuajeng-ajeng. Wiwit rumiyin mila Bapa Penemban kula menika gandrung dhateng kerukunan sanget bingah raos sing manah menawi Koko Prabu kepareng makempal manunggal lair batos kaliyan para Pandhawa yen panjenengan padha gelem rukun tak jaluk Bratayuda ya aja padha diarep-arep. Aku ngerti surasaning jangka nyebutake besok bakal timbul Bratayuda Jaya Binangun. Peranging Pandhawa kelawan Kurawa sing digawe sabab mung negara. Mara saiki penggalihen nderek wong perang ki entuk-entukane apa? Coba, wong perang kuwi entuk-entukane apa? Yen menang dadi pindhang, saya yen kalah mesti bakal dadi rempah. Mula tak jaluk aja nganti padha nganakake pasulayan. Negara liya perang wis seben ning kene aja digawe perang. Marga nyatane para kawula wis padha tuwuk marang memungsuhan wis padha jeleh nyang peperangan. Sing dikarepake para kawula kudu suasana tentrem kahanane lair kelawan batine. Apa Pandhawa Kurawa seneng yen ana bocah lolo sabab ditinggal mati wong tuane sabab waing pasulayan. Apa Pandhawa Kurawa
mentala midhangetake panjriting para wulanjar kang kelangan calon bojone sabab bebantening pasulayan. Nggih. Namung sae sabdanipun Bapak Guru. Kula mboten badhe ngajeng-ajeng dhatenging Baratayuda. Sanget bingah raos sing manah penemban. Dene paduka saged meper dhateng raos ingkang kirang prayogi tumuju dhatenging pasulayan supaya aja nganti dadi Bratayuda mula sarate Ngastina karo Ngamarta kudu didadekke siji. Ngastina karo Ngamarta kudu didadekke sak wilayah. Lan Pandhawa kudu eling Ngamarta ki biyen dumadi saka wana jenenge Wana Marta, ya Wisa Marta. Mangka Wana Marta kuwi biyen bawah Ngastina, mula tak jaluk laladan Ngastina kuwi aja padha diprail-prail, aja padha diponto-ponto, nanging kudu dibalekke lan dipulihke dadi sawiji. Kumpul dadi sajuga Ngastina lawan Ngamarta. Yen wis padha manunggal dadi sawiji Ngastina lawan Ngamarta, Duryudana aja dadi ratu, Puntadewa ya aja dadi ratu. Sebabe apa? Yen Duryudana sing nyekel panguwasa, mesti wae kawula Ngamarta padha merengguk pikire. Kosok baline yen Puntadewa sing dadi ratu, kawula Ngastina uga bakal mesgul atine. Mula tak jaluk Duryudana aja dadi ratu, Puntadewa aja jumeneng nata. Ingkang bakal ngasta kemudining peperintahan mengko pun bapa dhewe. Aku sing bakal nyekel panguwasaning praja sing arep mengemudeni lakuning peperintahan. Anggonku cumantaka saguh nyekeli sing peperintahan mau ora kok sabab aku iki milik barang kang melok kesusu malak mung sabab keselak muluk iki babar pisan ora. Dosa ing atase aku guru kok milik duweke murid. Dosa ing atase aku guru kok nganti nukup darbeke murid. Aja nganti aku milik duweke murid. Kajaba nek aku diwenehi saka siyeng murid lha kuwi tak tampa. Marko aku sepating guru aja nampik seneng aku ora njaluk lho. Njaluk karo dingeki dhewe iki beda. Bapak Guru, sawetahipun pangwaos Ngastina kula pasrahaken dhateng Paduka Bapak Guru. Semanten ugi kula Rama Penemban. Kamardikan menika mesti mawi pangorbanan utawi bebanten. Gandeng menika tumuju dhateng kamardikaning raos. Sampun to ingkang nagaripun pundhut nadyanta nyawa kula minangka tetombok kula mboten badhe owel. Sawetahipun nagari Ngamarta kula pasrahaken dhateng Paduka Bapa Guru. Bratasena piye iki? Negaramu dijaluk lawan pendhita iki entuk apa ora? Aku sipating satriya kepengin dadi satriya kang becik ora bakal ninggalake sapta margaku lan sumpah prajuritku. Aku mung kari manut kelawan pangarsaku. Oh, mengkono? Iya. Gandeng marga kanggo ngulungake aku ora wenang nganggo ndeli sabab aku urip ana sandhap pangayemaning marga kanggo. Dengaren di. Yen pancen wis padha sarujuk apa sing tak dawuhake, lah saiki wiwit nganakake panaliti. Wiwit padha nliti ayo padha metani sebabe apa kok biyen-biyene Pandhawa karo Kurawa kok ora rukun ki sebabe apa? Kuwi ayo padha diteliti. Manut saka panalitiku pancen ana sing ngubupi, pancen ana sing gawe, ana sing bebaluwi kok nggih. Munggo sapa ta sing dadi urup-urup marakake ora rukun? Pangrasaku mung ana menungsa loro cacahe. Siji Kresna, loro Semar. Ya mung kuwi sing marakake dadi urup-urup.
Ya mung wong loro kuwi sing ngobak-obak ketentremanmu, Ngger. Mula ya, Ngger, supaya bisa tentrem kang sejati, prayogane kudu ditumbali. Munggo sapa to kang kinarya tumbal? Ora ya mung kajaba Kresna kelawan Semar kudu dipateni luwih dhisik. Yen wong loro ki ora mati tak kira ora bakal bisa manunggal kanthi langgeng Pandhawa kelawan Kurawa. Dodo mung tak lir kinetap. Dodo bani malmowes. Metu pasong nilat ngetonde angun darah. Wong Soring tonggo malakuatu yang dapat kemarang sakit sing bermuruk kaya metu kahanane. Latal ya jagat Dewa Bathara rembuke wiwitan tengahan isih kepenak dirungokke kuping nanging bareng tekan wekasan melangkah pundak nyampar kupinge Baladewa. Mengko dhisik